Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini kita akan belajar bahasa Jawa untuk siswa kelas 6 sekolah dasar yang bertema budaya. Urip ing tanah Jawa iku wis biasa nemoni kabudayan khas kayata tedak siten, sekaten, ketoprak, ngupati, kenduren, lan sak piturute. Tedak siten. Tembung siten asale saka tembung siti kang tegese lemah. Tedak siten yaiku upacara adat kang dianakake sawise bocah lair, yaiku nalika bocah umur 7-8. Ancase utawa tujuane supaya bocah iku yen wis ngancik dewasa dadi kuat lan bisa ngadepi sakabehing pepalang. Urut-urutane upacara adat tedak siten. 1. Bocah diadusi nganggo banyu gege. Sing ngedusi yaiku ibune lan disekseni para sesepuh lan pranata acara. 2. Sakwise dienggoni klambi apik, bocah dituntun jangkah ing lemah lan ngidak jadah, ketan ireng, abang, kuning, ijo lan putih minangka lambang hawa nepsu. 3. Bocah dituntun menek anda sing digawe saka tebu wulung minangka pralambang kanggo ngalahake hawa nepsu lan duwe karep supaya kasil. 4. Bocah dilebokake kurungan kang jerone diiseni saweraning dolanan, duit, buku kang lambangake pakaryan kang dipilih bocah. 5. Dipungkasi kekidungan lan puji-pujian minangka wujud pangarep-arep wong tuwa marang bocah. Sekaten. Sekaten yaiku upacara ritual sing dilakokake ing Kraton Yogyakarta. Dilakokake setiap taun kanggo mengeti dina kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ketoprak. Ketoprak ditonton ing ngarepe masyarakat umum. Mligine ing tlatah Yogyakarta lan Jawa Tengah. Ngupati. Asale saka tembung ngupat kang tegese papat. Pralambang yen jabang bayi wis mlebu ing sasi kaping 4. Ancase utawa tujuane yaiku kanggo keselamatan calon bayi lan ibune. Ciri khas ana panganan kupat kang diwenehake ing besek sing digawa bali para tamu kang rawuh. Kenduren. Kenduren tujuane njaluk slamet kanggo sing didongakake. Kenduren yaiku tradisi kang turun-temurun saka jaman biyen. Donga bebarengan kang ditekani para tangga lan dipimpin saka sesepuh adat. Jinise kenduren wetonan, sabanan utawa munggahan, selikuran, badan, ujar, muludan lan sak piturute. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.